Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last Nek nang dhuwur partner kerja. Dadi aku iki milik umum.
Lah iki tenan. Malah kepethuk dalang. Dalang sapa nyono? Ora sepatune. Oh, iki berarti gak negara Dayak. Saka ngendi? Itu wong wingi kopi bae. Yes. So ngene Mas basa Cina. Wah. Wes, Mas tok cak. Luku. Aku karo ngene iki merangsang kok. Yo merangsang. wes rampung kowe durung nganggo nugget. Sekan. Iki gede. Ngantek lincem. Sirani nanggung. Bocah goblok. Masuk kok teko kono. Gejek lho, Cok, gejek lho. Lah iya kene nek gejek. Lah dingenak-enakane kene Iki pusakaku, Bol. awas meruntus aku. Lho, sembrono. Iki panggon aku. Penjong aku. Gue sapa? Iki panggon aku sembrono. Ana apa? Gue nem. Iya. Ya wes gak apa-apa nek ora ngono. Siap tambah Tombol. Ya, Bu. Walah congore cak. Kene ya. Congore kene ya. Walah intil-intile gedene ra umum. Layang badhe sego anggere tak blender. Dikai lontong manggon kono. Ning kono? Lumrahe lontong sendokan sithik-sithik. Iya. Entuk dimut gelender. Oh ape bongkok. Pandang sakmono bisa kuntal mergo wis kulino ngemut. Ngemut apa? Lontong. Heh? Lontong. Rasaku melendungmu lontong. Jebule apa? Jebule lontong. Ya iya. Kowe meneng acok, acok. Lanjutkan. Wis, kabeh kaulaku meneng sak wetara. Mergo ning bidar krawon tamu. Mengko dhisik kisana. Sapa kang dadi aranmu? Kowe kendel bondo wani. Cepedhak ana sak jroning papan. Aku Master Sahul Mahmud, Kerajaan Turki. Saka Turki. Turki. Sampeyan wong lanang dhewean. Iki wedokan sakmene iki wis nggawa tisu magic ora? Tisu magic kowe. Tisu magic. Golak play lho. Tisu apa? Tisu magic. Tak sumet iki. Tisu magic. Aku tau ngetoprak gitu tak nggur aku gedibel. Sapa aranmu? Master Sahul Mahmud. Mister Mahmud. Apa sing dadi niate ngatimu? Kowe cedhak ana sak Cedak oleh sak kerajaan Hidir. Mau bobot aku pamamitran karsa. lan aku. Mengko itu aku bisa dadi raja ing kerajaan Turki. Kowe manungsa jika aku ndak pari bumi sikar semua. Aku manunggal maci marang kowe. Apa pembol? Mambu apa? Paling bakso. Lah, luas Ngono lho. Mister Mahmud, Iya. aku kudu manunggal nyawiji marang kowe. Yen aku saguh, aku bakal kok ganjar apa mau? Bumi sikar semua kayak kerajaan Turki. Bumi sikar semangka kerajaan Turki. terus. Ketoprak sepengung guyu terus. Ora pamek iso omong isane. Lah wong guyu terus niate ngasih Engko direntok wis satu putri tanda tangan tapak asmoko. Mister Mahmud, aku ora bakal kabotan. Aku
Asmo. Le, dadi meja. Meja dah. Kurang dek. Ya, apa iki? Iki apa? Wah, iki lho polopene sing gede. Nah iki. Kalau iki polopen sak mene. Bungkune cekling. Masine tak. Alah goyong. Baik. Tulis. S-A-P-I pedek. S-A-P-I sapi goblok jancuk aja. Ya nek cilik apa? Dek. Lah iya cilik. Agaku cok. Apa cok? Iki kepala. Wis. Aduh. Lali aja loro lintang. Kayak lo, apa partai ini buang kayak gini. Stempel. Aduh, cok. Wah, guys, bagi kantun jenengan. Ganti kue bisa. Sampean nganggo pen jenengan ki apa? Pen uko. Kalau boydaki sampean sepatunan. Bolak kono jelu. Oh, sampun. Ini nih. Wis sarene aku lan wis bubar wis tapak asma ana ing bubuk. Bubuke bakal tak suwul. Kudune aku sing duweni. Iya, tak penak. Mister Mahmud. Sarene aku wis janji karo kowe lan ngraspanes tapak asma muantake janjiku marang Mister Mahmud. Saiki inggal-inggal ketemu balikan. Kamu juga. Aku juga ngambung ah. Gak apa-apa sih.